Pelayanmu mengko ora ono apa ilmu iku fardhu aini iku hukume fardhu ain. Wis nggih. Dadi misal kaya misal bener nggih. Sampeyan kuwi nek tawaf nggih, nek tawaf itu kan memang ada beberapa doa yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antarane nek sampeyan nganggo prinsip wong gampang-gampang nggih, atau sampeyan mengikuti ajaran ulama sing gampang-gampang nggih. Sampai anggar tawaf, tiap kali tawaf anggar maca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis bar asline. Meskipun ada doa-doa yang lain, okay? Meskipun ada doa-doa yang lain. Itu hanya sebatas apa? Sunnah. Lah sampai yang memiliki ilmu yang seperti itu juga hukumnya sunnah. Okay? Lah lebih baik kita fokuskan ning gone mempelajari rukun, mempelajari wajib daripada kita mengedepankan apa? Sunnah. Soalnya kadang ono wong kuwi ngemeno salat sunai, ngibadah sunai daripada ngibadah fardune. Kadang ono wong kuwi semangat tahajud tapi salat subuh qadha wae. Nggih. Ngene ku wonten. Mestine salat subuh iku sing tik meno daripada napa? Tahajud. Mulane sampeyan sering tak ulang, kadang ono ulama itu tengah malam ku ya melek tapi ya ora salat. Pancen tujuannya tak ceritano sampeyan, kadang sampeyan itu tujuannya adalah supaya sholat subuh itu netik meno, orang kok tahajud titik meno tapi sholat subuh orang pakai apa? Diperhatikan. Nggih Pak wonten. Waline pangeran. Tengah malam sholat, kadang ya sholat, tapi kadang tengah malam melek mboten sholat. Moro ning gone ora-ora ndelok langit, nggih, ndelok langit. Betapa hebatnya Tuhan, nggih. Wis pokoke sesuatu yang ada di langit pokoke dipikir, diangen-angen. Ngono tok, nggih mboten salah. Nggih. Sing jelas ojo sampai kita mengedepankan sebuah amalia sunnah tapi meninggalkan sebuah apa? Sebuah kewajiban. Nggih. Besok kaitan karo haji. Wa fi tahrimi sukuti lan ing dalem harame menang. Wa fi tahrimi sukuti lan iku ing dalem harame menang anit tambihi saking ngelingake. Anit tambihi saking ngelingake ala wujubi aslil haji ing atase wajibe asli haji fil hali ing dalam seketika nadorun utawi angen-angen yali kang patut kono apa an-nador patut bil fikhi kelawan ilmu fikih. Wis iki kaitane siji tugase sampeyan nek duweni duit kira-kira cukup gawe daftar haji ku piye. Wis iki tak terangno kaitane hukum fikih meskipun harapan kita masing-masing adalah bisa berangkat haji secepat mungkin nggih. Saiki nunggune wis 35 tahun. Sampeyan nek tahun ngarep sampai orang berangkat haji meneh ya kira-kira nunggune 40 tahun nggih. Nunggune tok kira-kira sampeyan wis kapundhut to. Wis tapi gak apa nggih. Soale ya ono wong pancen ora tau mara ning Mekah tapi hak amaliae utawa ganjarane kaya wong ning Mekah nglakoni haji nglakoni umroh. Wis iki kaitane kita sebagai orang yang memiliki uang. Okay. Ketika kita memiliki uang yang sekiranya cukup gawe daftar haji, apakah harus atau wajib secepat mungkin daftar atau tidak? Memang ulama kuwi khilaf. Nek cara mazhab yang kita ikuti yakni mazhab Syafi'i, memang beliau mengatakan kita itu tidak wajib haji cepet-cepetan. Nisbate tahun iki duweni modal gawe daftar, ora kudu daftar tahun iki. 2 tahun yang akan datang baru sampean daftar silakan. 3 tahun yang akan datang sampean baru daftar silakan. Mboten napa-napa. Iku nek cara madzhab Imam Syafi'i. Di antara landasannya seperti yang saya sampaikan tadi, haji itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala tahun ke-6 Hijriah. Kanjeng Nabi wis ning Madinah 6 tahun baru ada kewajiban tentang haji. Tapi anehnya Kanjeng Nabi juga tidak langsung melaksanakan haji. Justru Kanjeng Nabi itu melakukan haji ketika beliau mendekati wafat. Itu yang pertama. Kemudian cara pendapat ulama yang kedua yakni Imam Malik, guru Imam Syafi'i, beliau berpendapat bahwa haji itu ya harus ketika. Nisbate cara gampangane ngene, sampean duweni duit cukup gawe daftar tahun iki, ya tahun iki wajib sampean apa? Daftar. Ora oleh tahun sesuk lagi daftar atau tahun sesuk meneh lagi nopo? Daftar. Alasane Imam Malik ternyata juga sama. Yaitu hadis di mana
kenapa haji itu diwajibkan tahun 6, tapi kok Kanjeng Nabi ternyata berangkat haji mendekati apa? Wafat. Itu alasannya Imam Malik, ternyata Kanjeng Nabi tidak bisa melaksanakan langsung itu gara-gara ada udzur. Kalau ada orang memiliki udzur tidak bisa daftar secara langsung, berarti diperbolehkan untuk ditunda. Jadi dari hadis yang sama, dari dalil yang sama, ternyata Imam Malik menyatakan haji itu wajib dilakukan secepat mungkin, sedangkan muridnya rupanya Imam Syafi'i menyatakan haji boten wajib nopo secepat mungkin. Ya. Jadi ndek boten nopo. Ya. Itu cara versinya nopo Imam Syafi'i. Lah kaitannya kita yang sebagai ulama, wajibkah kita mengingatkan orang-orang yang seperti itu? Ya. Itu juga ada sebagian ulama yang berpendapat seorang ulama itu wajib ngelingno. Cara nisbate ana masyarakat ketoke kono mampu haji, ya kudu elingno. Awakmu duwe kewajiban haji, kono lho ndang daftar. Sing penting elingno, ini kaitannya tentang hukum wajib ngelingno napa boten. Adapun ketika seorang ulama sudah mengingatkan, awakmu wis wayahe daftar haji, wajib daftar haji. Ternyata piyambake boten daftar, tugas ulama sudah selesai, karena kewajiban ulama adalah mengingatkan dia punya tanggung jawab untuk melaksanakan haji. Tapi juga ada sebagian ulama berpendapat bahwa tidak harus mengingatkan seketika. Jadi nisbatnya sampai nyawang togone sampean kok sugih, togone sampean sugih, ternyata orang ulama ngerti itu sugih, itu tidak harus diingatkan seketika. Tahun sesuk lagi dieling ngomong kok. Itu cara kaitannya hukum mengingatkan orang-orang yang kaya. Lah sampai nek ana wong sing ngelingno, aja sampean komentari, sampean kaji dhisik le Pak lagi ngelingno, aku ora usah ngono nggih. Karena ini adalah tanggung jawab ilmu, nggih. Tanggung jawab ilmu, ulama yang lebih tahu akhirnya punya tanggung jawab mengingatkan, nggih. Wis kaitannya karo haji. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadalan eling-eling koyok mengkono-mengkono tahapan. At-tadriju utawi tahapan fi ilmi sairil af'ali ing dalam ngelmune sekerine pira-pira penggawean. Alati kang dia kang utawi alati ku fardu ainin, hukume fardu ain nggih. Dadi mempelajari ilmu iku kudu bertahap. Nek cara dawuh Allah Subhanahu wa taala disebutna kunu rabbaniyin. Nggih. Dadi khitab atau dawuh Allah Subhanahu wa taala yang ditujukan kepada para ulama adalah kunu rabbaniyin. Kamu harus menjadi orang-orang yang robbani. Robbani itu artinya mengajarkan ilmu yang kecil-kecil terlebih dahulu, kemudian baru mengajarkan ilmu-ilmu yang besar. Nisbatnya koyok sampean ngulang bocah cilik, itu kan gak mungkin sampean ngulang bocah cilik Kanjeng Nabi duweni mukjizat koyok ngene, Kanjeng Nabi duweni mukjizat koyok ini kan gak perlu. Aslinya cara aturan Islam, sampean sebagai orang tua itu wajib ngulang anake perkara-perkara sing sederhana sing kaitane karo Kanjeng Nabi. Nisbate kaya ngene nggih, sampeyan duweni anak isih cilik. Cung nabimu ku Muhammad jenenge. Bapake jenenge Sayyid Abdullah, ibuke jenenge Sayyidah Aminah. Sing sederhana-sederhana saja. Yang pokok-pokok saja. Enggak usah sampeyan jelaskan. Kanjeng Nabi ku mbiyen angon wedhus, nggih. Wedhuse ora wedhuse piyambak tapi wedhuse penduduk Mekah. Iku tek ngon Kanjeng Nabi mulai esok sampai sore, nek sore Kanjeng Nabi lagi entuk gaji. Sing ruwet-ruwet iku aja dhisik nggih. Soale bocah isih cilik nggih. Lha kok nek saya gede, lha iku ilmune rada ditambahi. Nggih. Cuma repote kadang pas cilik gelem tek ulang, kok gede wis ngegen dhewe nggih. Tek ulang wis ra gelem, malas dolanan dhewe. Pancen ya angel nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma turukulan anapun utawi piro-piro ninggalno fayajibu mongko iku wajib apa ilmu dzalika ngawerwi mengkono-mengkono atur bihasa bima kelawan milang-milang perkara ya tajaddadu kang dadi anyar kono apa ma minal hali saking tingkah. Dadi perkara-perkara sing wajib untuk ditinggalkan itu menyesuaikan kondisi seseorangnya, ya, kondisi individu. Wadhalika utawi mengkono-mengkono ma yatajaddadu minal hal
yahtalifu iku beda-beda apa dalik bihali saksi kelawan tingkai al-awaan. Idla yajibu krono ora wajib alal abkami ing atase wong bisu. Alal abkami ing atase wong bisu ta'allumma apa nyinaoni perkara, mempelajari perkara yahrumu kang haram apa ma minal kalami saking guneman. Minal kalami saking guneman. Iki kaitane perkara-perkara sing wajib ditinggal. Perkara-perkara sing wajib ditinggal itu juga harus dipelajari. Okay. Jadi perkara-perkara sing haram itu juga harus dipelajari. Tujuannya bukan untuk dilakukan, tapi tujuannya adalah untuk ditinggalkan. Okay. Araftu syarra la lisyar, cara dawuh Sayyidina Ali. Aku itu ngerti perkara sing elek, tapi ora kok kanggo nglakoni keelekan. Nisbate cara ngene lho, sampeyan ngerti carane korupsi kan apa? Nggih. Sampeyan ngerti cara gampangane zina itu kaya apa? Kita mengetahui itu semua, tujuannya bukan untuk melakukan itu, tapi untuk apa? Menghindari. Jadi perkara-perkara haram kuwi sinaoni, tapi tujuannya bukan untuk dilakukan, tapi tujuannya adalah untuk apa? Dihindari. Kenapa demikian? Karena kalau orang itu tidak tahu bahwa ini haram, ini halal, repotnya nanti dia akan terjerumus ning perkara sing haram. Nggih. Pancen repot. Contoh kayak ngene, contoh kayak ngene. Semisal ini bukan kritik, tapi wis kadung salah ya kudu tak terangno. Haram ya haram, setuju ra setuju pokoknya kudu tak terangno. Lha semisal kayak ngene. Ketika ada anak perempuan wis gede, cara kawin ya wis payu mestine. Pas ketepaan dadi muridmu. Sampeyan statusnya lanang. Demek tangane sampeyan terus ambung muridnya sampeyan wedok. Iku kan ya gak oleh. Nggih. Ora usah sampeyan golek dalil oleh. Meskipun kadang tujuannya apik, tujuannya murid minangka ngalap barokah guru. Minangka ngurmati guru. Kadang tujuannya guru ya apik, minangka didik murid. Tapi mbok piye-piyeno wong sing muridé sampean wedok iku wis gedhe, sampean ya wis tuwa, tetep haram. Apa meneh bisa umrah sampeyan nggih. Anggur ono bocah ayu tetep bisa minat kan ngono nggih. Bote akoni murate akoni. Itu gini, mulane aku sering nyampekno nggih. Kanjeng Nabi kuwi pancen bener nggih. Nek ning gone Al-Qur'an disebutno wa innaka la ala khuluqin adzim. Seliramu Muhammad iku netepi ning gone akhlak sing paling utama. Di samping kuwi Kanjeng Nabi nate ngendikakno innama buistu li utami makarimal akhlak. Aku diutus kanggo nyempurnakno akhlak. Memang akhlak penting, adab ya penting. Tapi sering tak sampekno nggih. Adab iku mbok piye-piye kudu dikawal nganggo ilmu. Kanjeng Nabi itu bukan hanya ngendikakno innama buistu li utami makarimal akhlak. Tapi Kanjeng Nabi nggih nate njelasake innama buistu mualliman. Aku itu diutus kanggo mulang. Artinya bukan hanya dalam urusan akhlak, tapi dalam urusan ilmu juga menjadi prioritas Kanjeng Nabi. Innama buistu mualliman. Aku itu diutus kanggo mulang ilmu. Nek ning gone ayat Al-Qur'an disebutno huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Kanjeng Nabi ku ya diutus kanggo ngulangno kitabe pangeran, ya nerangno hikmah. Mulane ya penting, didik akhlak itu penting. Tapi akhlak itu nanti akan semrawut, akan menjerumuskan orang dalam keharaman kalau tidak dikawal dengan ilmu. Nggih. Lah ya mbok pepeno sampeyan wis tuwa, terus dene murid ternyata beda. Ya wis balik. Demek tangane sampeyan diambung itu tetep haram. Terkesan apik. Kadang tujuannya apik, sing murid ngurmati gurune, sing guru didik napa murid. Tujuannya apik. Padha sering tak sampeno kaya ngene lho. Nggih. Sampeyan kuwi nek ngecut tangane kiai atas nama ngalap barokah, itu kan ya bener. Wong sampeyan lanang kiai ya mesti apa? Lanang. Lepas ketepaan sing mau idul hasanah ternyata wedok, sampeyan cekel tangane bunyai sampeyan ambung, kan ya kriminal tuh.
Kira-kira nek ngerti Pak Yai ini paling wantem sandal sampean. Karena itu keliru kan ya. Atas nama ngalah barokah tapi itu keliru. Ya. Jadi sering tak sampai nggih, jadi akhlak itu kudu dikawal nganggo napa? Ilmu. Karena kalau tidak demikian ya nanti rawan. Meskipun ulama itu kalau membahas tentang akhlak, tentang adab dan ilmu itu pancen dalam mencari ilmu itu kalau ulama itu mengedepankan akhlak, mengedepankan adab. Imam Malik gurune Imam Syafi'i. Imam Malik niku nggadahi murid asmanipun Abdurrahman bin Qasim. Nggih. Abdurrahman bin Qasim kuwi ngaji ning gone Imam Malik itu selama 20 tahun. Wis ngajine ora gemen-gemen nggih. 20 tahun. Yang 18 tahun pertama itu digunakan untuk mempelajari akhlak dari Imam Malik. Sedangkan yang 2 tahun itu digunakan untuk mempelajari ilmu dari Imam Malik. Ya. Jadi ini cara gampangane waktu 18 tahun itu kanggo mempelajari akhlak, yang 2 tahun untuk mempelajari apa? Ilmu. Sekarang yang amburadul itu pancen akhlak. Ya, pancen akhlak. Mung kadang murid tek ulang guyon dhewe. Gurune nek padahal bakal berambang to piye to. Mesti boten. Abdurrahman bin Qasim itu mempelajari akhlak 18 tahun. Setelah itu baru mempelajari apa? Ilmu. Begitu pula Imam Malik sendiri. Imam Malik itu pas waktu cilik nggih. Waktu cilik karena Imam Malik itu urip ning gone Madinah. Kapundhut nggih teng Madinah, pesareane nggih teng Madinah. Nggih. Imam Malik mulai cilik itu wis seneng hadis. Nggih. Wis seneng hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai beliau itu nate nyuwun izin kalian ibu ini. Bu, kula nyuwun izin ajeng ngaos teng gone Imam Rabi'ah. Nggih. Jadi Imam Malik itu nggak ada guru sing jenenge sapa? Imam Rabi'ah. Ketika minta izin ning gone ibuke, ternyata kon leren dhisik. Leren dhisik juga. Karena ngaji hadis. Ya. Bareng tek lerono ibuke iku tek pacake ibuke guwan. Imam Malik pancen guwan. Guwan tek pacake guwan. Ya. Wis guwan wis tek menyaki ibuke, kemudian tek kandhani ibuke. Wis saiki berangkat sampean belajar akhlake Imam Rabi'ah dhisik sebelum sampean mempelajari nopo ilmune. Jadi macam Imam Malik wis tek desain ibuke ngaji hadis itu kudu pacane rapi. Dan itu menjadi wataknya Imam Malik. Menjadi karakter Imam Malik. Imam Malik itu nek ngaji hadis mesti bajunya putih. Putih resik. Ono kotorane sithik, mboten kersa ngagem. Iku Imam Malik. Sampai aja arani sombong. Imam Malik kenapa bersikap seperti itu? Dalam segi pakaian itu mewah. Bahkan ada sebagian ulama berkomentar, saya itu melihat Imam Malik lebih mewah daripada seorang raja. Sekali ngulang hadis, ya, sekali ngulang nggone murid-murid itu mesti bajunya mewah, paling mewah. Yo minyak. Ketika beliau ditanya, kenapa engkau kalau berpakaian kok seperti itu? Ternyata Imam Malik memberikan jawaban, aku ini menghormati hadis Kanjeng Nabi. Mosok ngaji hadis Kanjeng Nabi penceng, kabeh kan gitu. Mboten pantes. Aku berpakaian seperti itu tujuannya minangka menghormati hadis Kanjeng Nabi. Nek sampai iso nglakoni kok ora ora iso yo rasa dipaksa nemen-nemen. Pokoke latihan tapi yo rasa dipaksa nemen-nemen. Lho pancen ora tau duwe baju putih kok. Utawa duwe baju putih tapi mbok taun piro kan yo ora rasa dipaksa nemen-nemen iki. Aku mau cerita betapa hebatnya Imam Malik dalam urusan seperti ini. Yes, okay. Lagi kaitannya dengan sesuatu yang harus ditinggalkan. Ini cara versi ini Imam Ghazali, ya, cara versi ini Imam Ghazali. Sesuatu yang wajib ditinggalkan itu tidak harus semuanya dipelajari. Melihat masing-masing individu seseorang. Di antara yang dicontohkan oleh Imam Malik, idla yajibu alal akam ta'allumu ma yahrumu minal kalam. Wong bisu kuwi ora usah mempelajari sesuatu pembicaraan yang divonis haram oleh syariat. Contoh kayak gini, jenenge rasan-rasan itu haram. Jenenge rasan-rasan haram. Tapi bagi orang bisu nggak usah mempelajari ilmu tekan rasan-rasan, karena dia nggak bisa bicara. Buat apa? Buat apa mempelajari ilmu tekan tentang rasan-rasan? Begitu pula bodoni.
Sing jenenge wong bodoni nggih, iku kaitane karo lambe, kaitane karo lisan. Nggih. Lah wong bisu iku ora wajib mempelajari goroh utawa bodoni sing tek harono piye, yang diperbolehkan seperti apa. Karena gini, nek cara Kanjeng Nabi, nggih, cara Kanjeng Nabi, ana bodoni ku ya haram, ana bodoni ora haram. Contoh kaya ngene. Contoh kaya ngene nggih. Umpama nggih, nisbate ana sepasang suami istri, nggih, sepasang suami istri, ternyata tukaran. Agar niku mae gelut wae nggih. Sampeyan sebagai tanggane ternyata ya pegel ngrungokno, nggih, pegel napa? Ngrungokno. Akhirnya sampeyan ngomong karo sing lanang setengah bodoni sithik. Bojomu kuwi nek cerita karo aku, sampeyan ku ya ganteng asline kok. Sampeyan ku ya ireng cuma ireng manis. Padahal bojone ora tau ngomong ngono. Begitu pula sebaliknya, sampeyan ngomongi karo sing wedok, ya. Sampeyan cerita kaya ngene, bojomu kuwi asli kadang yo cangkruan karo aku, kadang ngomong ya sampeyan ku yo ayu ya. Ora elek temen kok ya. Ya meskipun ayune pas-pasan. Ora apa-apa iki bodho. Tapi tujuannya kalau untuk mendamaikan betul apa-apa. Bahkan setelah sampeyan sebagai seorang suami, nggih, ngomong nek jujur kok potensi konflik karo bojone sampean, ora usah jujur. Nggih, ora usah jujur. Aku ora ngajari sampean bodoni bojo mboten nggih. Tapi ini saya hanya ingin menjelaskan bodoni ku ana sing haram, ana sing oleh. Nggih, ana sing haram, ana sing oleh. Semisal sampean ditakoki bojone sampean, nek sampean jawab jujur, iku mesti tukaran. Contoh, sampean dolanan ning rondo. Umpama sampeyan dolanan ning rondo tujuane sedekah wis, tujuane napa? Sedekah kan ya apik. Wong ngopeni rondo ku yo di antara perilaku Kanjeng Nabi. Nggih, di antara perilaku Kanjeng Nabi perhatian kalian rondo-rondo. Lah sampeyan mau ning gone rondo tujuane ngowahi sedekah. Kan ya apik. Sampeyan tekan omah ditakoki bojone sampeyan. Sampeyan kok di Mas? Kira-kira sampeyan jawab, aku kok main rondo iku lho. Kok potensi terjadi konflik? Ojo jujur. Lah tidak jujurnya sampeyan itu bodoni sampeyan iku mboten haram. Wis, iki wonten ngel-ngelmu nggih. Tapi ora usah dilakoni. Ora kudu dilakoni, ora kudu apa? Dilakoni. Tapi nek sekiranya sampeyan jujur kok tetep boten terjadi konflik, yo aja bodoni. Jadi umpama sampeyan ngomong, aku mau ning gone rondo iko, tujuanku mau sedekah. Bojone sampeyan kok ora apa? Potensine boten konflik, boten ngejak tukaran. Ya sampeyan kudu jujur, aja bodoni. Ku nek bodoni terus repot. Jadi kaitannya karo apa? Bodoni. Lah wong bisu iku ora wajib sinau ilmu-ilmu niku. Lha nek kita sing iso ngomong, guys, kita sing iso ngomong, wajib mempelajari itu semua. Karena nek cara bahasane para ulama iku beliau ngendikakno nggih, inna a'dzamal bala, gede-gedene coba bagi setiap orang itu adalah lewat lisan nggih. Gede-gedene coba nggih bagi setiap orang itu lewat lisan. Pirang-pirang nggih ana wong kuwi mlebu neraka gara-gara lisan. Mulane sering tak sampaikan nggih, meskipun ini saya sampaikan berulang kali, tapi itu penting. Yang namanya ucapan itu di mata Allah Subhanahu wa taala kadang terkesan sepele, tapi di mata Allah ternyata pahalanya besar. Bahkan dalam sebagian hadis disebutno ono sebuah kalimat-kalimat itu yang sekali diucapkan justru malah ngangkat derajate wong sing ngucapno beberapa tingkatan, bukan hanya satu tingkatan, beberapa tingkatan. Cukup satu kalimat. Tapi juga ada satu kalimat yang justru menyengsarakan dia di dalam api neraka sampai tekan pol ngisor. Hanya modal satu kalimat. Contoh diantaranya kayak gini ya. Sampeyan, iki sering tak sampai mau ning gone Sahih Bukhari bagian akhir ya. Juz 4 pokoknya sampai khatam ya. Pokoknya apa? Sampai khatam. Iku Imam Bukhari ngeriwayatno hadis kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Ono rong kalimat sampean ucapno iku ya enteng, tapi ning gone mizan ngamali sampean iku dadi abot,
Yo dua kalimat itu tak senengi Allah Subhanahu wa taala. Sering kita ucapkan subhanallah wa bihamdi, subhanallah iladzim. Dua kalimat. Bayangkan sampean kalau ngaji nih bener wong mati, nggih. Itu biasanya pimpinan tahlil minimal maca ping 3. Nggih. Tiap kalimat pertelu subhanallah wa bihamdi, subhanallah iladzim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah iladzim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah iladzim. Betapa sampean itu bisa menyenangkan Allah Subhanahu wa taala. Yo enteng, ora modal akeh, mulai untuk berkat sing kebagian tapi habibatan ila rahman tak senengi pangeran yuk kalimat enteng semono uga umpama sampeyan ngucapno syahadat barokah sampeyan ngucapno syahadat iku nek cara bahasa hadis nggih cara bahasa hadis nggih itu sampeyan ngrekso harga dirine sampeyan ngrekso darahe sampeyan ngrekso hartane sampeyan. Cara aturan Islam, nek ana wong kok kafir apa meneh kafir harbi, kafir sing boleh untuk diperangi. Itu sampean njupuk bondone, iku mboten napa-napa. Mboten haram. Semisal nggih, ana Cina sampean mara ning gone negara Cina, nggih, ana wong Cina agamane ora Islam, sampean njupuki duwite, iku halal. Sampean pateni nggih mboten napa-napa. Karena memang darahnya tidak terhormat, harga dirinya juga tidak terhormat, hartanya juga tidak terhormat. Tetapi sekali sampai ngambil bondone wong Islam, okay, ngambil bondone wong Islam, ya haram tenan. Kenapa? Karena hartanya orang Islam itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala berkat sampean ngucapno dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nisbate sampean posisinya sebagai orang yang kecurian. Contoh, sampeyan sholat ning gone masjid pas ketepaan nganggo sandal anyar. Ternyata tek lirik tombone sampeyan. Tek lirik tombone sampeyan. Sampeyan posisi sholat Allahu Akbar ternyata sampeyan ngerti. Sandale sampeyan tek gawa tonggone sampeyan tek gawa mlayu. Sampeyan gudak iki mboten napa-napa. Salate nggih mboten batal. Umpama sampeyan ketemu tonggone sampeyan iku mau dan akhirnya terjadi peperangan nggih. Jotos-jotosan sampeyan mata syahidan. Kapundhut dalam kondisi syahid. Kenapa? Meskipun itu sandal, meskipun itu sandal yang harganya mungkin 10.000 atau 20.000, itu menjadi terhormat karena sampean mengucapkan dua kalimat syahadat. Sekali sampean membelani hartane sampean, bukan atas nama kedonyan, boten, belani sesuatu yang berhak untuk kita belani. Akhirnya sampean mati, ku mati syahid. Saking terhormatnya dua kalimat apa? Syahadat. Begitu pula sampean umpama mengucapnya subhanallah walhamdulillah. Iku tamlau ma bainas samawati wal ardh. Iso ngebak-ngebai antara langit dan bumi. Sampai ngumpulno donya, ngebai bumi gak iso. Tapi cukup dengan mengucapkan subhanallah wa bihamdi tamlau ma bainas samawati wal ardh. Jadi seluruh alam kebut. Ganjarannya gara-gara sampai mengucapno subhanallah wa bihamdi subhanallah iladzim. Ini kalimat-kalimat yang mungkin terkesan sepele dan ringan, tetapi di mata Allah Subhanahu wa taala ternyata banget istimewa. Di antarane Kanjeng Nabi ngarem-ngarem Sayyidah Fatimah. Itu juga dengan kalimat-kalimat seperti ini. Pada saat itu, kita tidak bisa memungkiri fakta sejarah. Sayyidina Ali kalian Sayyidah Fatimah iku uripe rekoso. Uripe rekoso. Putrine Kanjeng Nabi, mantune Kanjeng Nabi. Wong sing paling utama sak ngalam donya. Tapi gadai putri Sayyidah Fatimah, gadai mantu Sayyidina Ali. Uripe rekoso. Sampai aja bayangno kemudian Pepe putrine Nabi terus uripe enak mboten. Uripe rekoso. Sampai ada cerita itu yang mengatakan bahwa Sayyidah Fatimah itu tangannya ngapal. Karena ditangani sendiri. Betul-betul pembantu nih, betul-betul budaya ditangani sendiri. Sampai kan masih enak, tangannya sampai halus-halus dibanding Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Lah Sayyidina Ali nyawang Sayyidah Fatimah betul tega, betul tega. Lah iya untuk mbok piye-piye no putrine Kanjeng Nabi ngelayani keluarga sampai koyo ngono. Sayyidina Ali betul tega. Pas ketepaan waktu kuwi ternyata Kanjeng Nabi itu mendapatkan hasil peperangan yang melimpah. Jadi nggoni mai hasil peperangannya itu kuatnya banget.
Akhirnya Sayyidina Ali ya, Sayyidina Ali ngutus Sayyidah Fatimah, coba awal mulanya Sayyidina Ali dhisik. Awal mulanya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali arep matur ning gone Kanjeng Nabi sungkan. Akhirnya Sayyidina Ali ngutus Sayyidah Fatimah Zahra. Bapakmu lagi untuk nggoni akeh, untuk rampasan perang akeh. Sampeyan njaluk budak siji gawe yo open-open omah. Cara gampang. Karena Sayyidah Fatimah kuwi diutus garwane nggih, gelem ra gelem ya nurut nggih, meskipun itu adalah sekelas putrine Kanjeng Nabi. Karena mbok piye-piye wong wedok iku kudu anut ning gone wong lanang, tapi wong lanang ya kudu siap nafkahi, aja ngomong ngono nggih. Ora gelem nafkahi tapi kopi kudu cemawis, lah iki repot iki. Jadi Sayyidah Fatimah karena diutus Sayyidina Ali nggih madhep nggih. Madhep ning gone abahe, "Bah, cara wong Jawa ya, bah utawa bapak, kula nyuwun budak setunggal." Nggih, kula nyuwun budak setunggal. Tapi aneh Kanjeng Nabi, wis pokoke mbok iki didikane Kanjeng Nabi, setuju ra setuju pokoke didikane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki ora ngowahi budak ning gone Sayyidah Fatimah, tapi malah Sayyidah Fatimah tek dawuh Kanjeng Nabi, "Awakmu gelem dah tak awahi perkara sing luwe apik daripada budak, daripada sesuatu sing sampean minta." Karena sing tek dawuh Sayyidah Fatimah itu paham. Nggih, Mbah. Ya wis ngene wae, sampean angger bar salat maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33. Bar kuwi sampeyan sempurnakno Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nggih. Lah iya, sekelas putrine piyambak, anake piyambak, njaluk budak siji. Kanjeng Nabi ku nek karo wong liya nyanyonan. Nggih, nyanyonan. Tapi kalau putrine piyambak ternyata njaluk budak siji mboten disukani, malah diulang kalimat-kalimat subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Nek kita cara tek wae ngono malah ngamuk-ngamuk. Lah iki umpama sampean lah njaluk lah, biyen umpama cilikane sampean njaluk bapake sampean nggih, njaluk bapak sampean, "Pak, nyuwun duit 100.000." Ora usah tak ulang utawa tak wahi perkara sing luwih utama daripada 100.000. Wis sampean wiridan subhanallah ping 33. Bapak piye lah njaluk duit kok tewe subhanallah. Tapi karena ini Kanjeng Nabi sing tek dawuh Sayyidah Fatimah padha pahami. Akhirnya Sayyidah Fatimah nggih nampa. Akhirnya Sayyidah Fatimah kundur ning gone daleme nggawa wiridan subhanallah walhamdulillah kalian Allah Akbar. Ora nggawa budak, malah nggawa wiridan. Tapi Sayyidah Fatimah nggih paham nggih. Mbok piye-piye subhanallah tek bandingno budak siji itu tidak klasik. Sayyid Abdul bin Alami Al-Haddad nerangno. Wingi nggih pun tak terangno. Soben ning gone yaumul kiamah. Nggih. Soben ning gone yaumul kiamah. Separo kurma sing sampeyan sedekah iku umpama tek timbang dengan dunia dan seisinya, iku tetep luwih abot separo kurma sing sampeyan sedekah. Karena dunia itu tidak ada nilainya. Sampai para ulama jelasno umpama dunya kuwi punya nilai, ora mungkin wong-wong kafir tek wae. Nuduhno dunya kuwi ora ana hargane di mata Allah Subhanahu wa taala, wong kafir tek wae. Karena umpama dunya itu terhormat, ora mungkin wong kafir diwai. Perkara sing terhormat itu mesti tek wae ning gone wong sing terhormat. Sedangkan wong kafir itu sama sekali tidak terhormat di mata Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekaitannya karo kalimat-kalimat sing kono enteng diucapno tapi manfaatnya banget gedene. Apa meneh sampean maca selawat sampean pamer-pamer sithik ku ya apa? Tegajar pengira. Tapi nggih wonten kalimat-kalimat kuwi nek sampean ucapno justru malah untuk murkane Allah. Iso menjerumuskan kita ning gone nerakane Allah Subhanahu wa taala. Di antarane nek nggone ajaran Quran. Sampai nek adep-adepan karo wong tuwa, iku di antara didikan Al-Qur'an adalah wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima.
Sampeyan nek adep-adepan karo wong tuwa, tek dawuhi wong tuwa, aja ngucapno sing sekirane menyakiti hati wong tuwa. Ya. Ucapan-ucapan sing sekirane nyakiti hati wong tuwa. Semisal ya, sampeyan diomongi wong tuane sampeyan apik-apik, ternyata malah misuhi wong tuane. Misuhi wong tuane. Meskipun itu satu kalimat atau bahkan dua kalimat, entah itu sampeyan sadari ataupun tidak, itu larangan Quran. Larangan Allah Subhanahu wa taala dan bisa menjerumuskan ning neraka. Utawa kadang ucapannya sampean bener, tapi malah sampean bentak. Kadang ono ucapan kuwi bener, tapi ternyata gara-gara nadanya itu bentak, itu yang dikeliru Al-Quran. Semisal ya, satu contoh, sampeyan kocang Quran ning gone warung, terus sampeyan mulai ternyata takoki ibu sampeyan congkondi. Padahal ibu sampeyan wis ngerti asline. Sampeyan ning warung cangkruan biasane ya ngono nggih. Biasane ngono. Ya ngerti ibu sampeyan. Tapi tak kok sampeyan konti coba. Wis biasane wis ngerti ngono. Nggih, biasa ning warung. Asline kan ya omongan iki bener. Tapi karena nadanya itu membentak, itu dalam Al-Qur'an itu disalahkan. Dan dalam Al-Qur'an juga disebutkan nggih, sampeyan nek matur ning gone wong tuwa iku matur sing alus. Nggih. Nek matur karo wong tuwa iku matur sing halus. Dadi iki ucapan-ucapan sing sepele, sing sederhana, sampean mungkin pas ngomong juga gak ada beban, apalagi kebiasaannya misuh nggih. Kebiasaannya misuh akhirnya pas ketepaan wong tuane sing dipisuhi nggih. Iku ya dosa gede. Lah iku termasuk hukum walidain. Wani niku apa? Wong tuwa. Wani wong tuwa yang bentak wong tuwa diantaranya adalah apa? Wani wong tuwa. Lah wani wong tuwa iku nek cara hadise Kanjeng Nabi disebutno termasuk 7 perkara sing iso nyelakakno wong sing lakoni. Nggih. Di antarane critane sahabat Kanjeng Nabi. Iki sekelas sahabat. Apa meneh sampean-sampean. Saya bukan bermaksud ngenyek sampean boten, tapi ini saya contohkan sahabat supaya kita tahu persis sekelas sahabat Kanjeng Nabi. Sahabat itu orang pilihan. Kenapa orang pilihan? Orang kok diberi kesempatan barengi Kanjeng Nabi, itu berarti orang pilihan. Sahabatnya Kanjeng Nabi itu orang pilihan. Sampean tewe kesempatan kumpul karo ulama, itu orang pilihan. Tapi coba terus dong, nggih. Bukan terus dong. Nek aku kancanan karo penyanyi dangdut berarti aku juga orang pilihan. Ya orang pilihan tapi orang pilihan penyanyi dangdut, mboten orang pilihan dari Allah Subhanahu wa taala, nggih. Tapi nek sahabat itu orang pilihan sing milih Allah Subhanahu wa taala. Wong kok sampai tek pilih pangeran gawe ngancani apa? Kanjeng Nabi. Lah salah siji sahabat Kanjeng Nabi iku ana sing jenenge Alqamah. Nggih. Alqamah. Alqamah iku nek karo mboke iku rapate apik. Nggih. Alqamah iku karo mboke ora rapate apik. Lah piyambake iku yo nek dalam urusan ngamal-ngamal soleh, iku sering ngamal soleh. Sedekah yo sregep. Nggih. Tapi nek karo ibu iku ora rapate apik. Nggih. Iku Alqamah. Pada saat Alqamah itu mau meninggal, ternyata ngucapno syahadat kangelan. Itu gambar wis sakaratul maut lah. Wis sakaratul maut ku kon ngucapno syahadat kangelan. Ini sekelas sahabat. Ya, sekelas sahabat. Tek kon ngulang Bilal nggih boten saged. Bahkan Kanjeng Nabi piyambak niliki Alqamah, iku pancen ora iso ngucapno 2 kalimat syahadat. Ini sekelas Kanjeng Nabi. Sing mulang Kanjeng Nabi, sing tekulang kuwi apa? Sahabate. Ditalkin nek cara gampangane wong Jawa. Iku ora iso ngucapno 2 kalimat syahadat. Ternyata setelah diteliti oleh Kanjeng Nabi, karena minangka saking welase Kanjeng Nabi nggone Alqamah. Setelah diteliti, ternyata Alqamah itu punya konflik karo ibu. Ibunya mangkel. Gara-gara Kanjeng Nabi sudah mengerti kejadian yang semestinya, akhirnya ibunya Alqamah dipanggil Kanjeng Nabi. Dipanggil Kanjeng Nabi, ditakoki Kanjeng Nabi. Ya. Alqamah itu wong apik ta ora? Jawabe ibu ya jenenge ibu nggih. Nggih tiyang sae. Nggih. Dan pertanyaan Kanjeng Nabi ngoten nggih, nggih tiyang sae, sregep sedekah dan seterusnya. Nggih takoki. Terus tek dedes kalian Kanjeng Nabi, nek karo sampean piye? Ternyata jawaban ibu nek karo aku ora pati apik. Nggih. Cara gampangane karo aku ora pati apik.
Lagi anakmu itu dalam kondisi sakaratul maut ngucap 2 kalimat syahadat kangelan. Ternyata goro-goro kuwi. Akhirnya Kanjeng Nabi, karena memang Kanjeng Nabi wong cerdas. Wis ngene wae nek sampeyan ora gelem nyepuro anake sampeyan, tak golekno kayu, anakmu tak bakar piye. Jenenge itu tetep duweni welas asih. Nggih pun Kanjeng Nabi. Aku ridho karo anakku. Setelah ibu ridho, akhirnya Alqamah itu baru bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat. Artinya gini loh, dari pelajaran yang ada, goro-goro orang cocok karo ibu wae, sekelas sahabat, sing nalken Kanjeng Nabi, itu orang efek. Tapi ketika seorang ibu itu meridhoi seorang anak, untuk mengucapkan 2 kalimat syahadat itu banget entengnya. Mulane pokoknya hati-hati karo wong tua, wong tua itu nek cara dawuh para ulama itu koyok Quran amr. Quran itu nek isih utuh nggih koyo ngene iki nggih. Sampai hormati iso, tapi nek kadung cuwilan-cuwilan cilik-cilik ngene iki. Iku wajib kita hormati, tek waca ya angel. Tek waca angel tapi wajib napa? Dihormati. Kadang sampai ngopeni wong tua kadang yo cerewet dan seterusnya, ya permintaane warna-warna nggih. Wis pokoke kudu tek apa? Dihormati. Di antara ini cerita menarik, karena memang sebagian sahabat itu mungkin kita tidak pernah mengalami ini. Kanjeng Nabi ini gak ada sahabat Sayyidatuna Asma. Sayyidatuna Asma itu Mbak Yuni Sayyidah Aisyah. Mbak Yuni Sayyidah Aisyah putri ini Kanjeng Nabi beda ibu. Jadi Sayyidah Aisyah itu dua ini Mbak Yuni jenis Asma. Podo-podo Islami, podo-podo sahabatnya, tunggal bapak. Tapi beda ibu. Sayyidatuna Asma kuwi nggadhahi ibu yang kafir. Nggih. Kita mboten nate ngoten nggih. Dadi ibu kita ya Islam, bapak kita ya Islam, nggih. Kita ya Islam ya alhamdulillah nggih. Sayyidatuna Asma nggadhahi ibu kuwi kafir. Iku kadang beliau ya dilema. Iki agamane beda, tapi ibuku itu sering nyambangi aku. Dalam kondisi dilema seperti itu, akhirnya Sayyidatuna Asma matur ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ibuku kafir. Piyambake nggih sering nyambangi kula. Sering silaturahmi kali kula. Sikap kula niku napa? Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi, ya tetap sampean wajib ngapiki. Meskipun beda agama, meskipun beda agama. Tapi kalau itu namanya orang tua, wajib kita apa? Hormati. Kecuali dalam urusan yang maksiat-maksiat. Nek sampean tek perintah mboke sampean semisal cung ngono lho, nyolong cung, peleme tangga ya aja sampean lakoni nggih. Atas nama wah ngurmati wong tuwa, nggih kula nyolong lho Pak nggih. Oh itu perintah yang berbau apa? Maksiat. Nek berbau maksiat aja sampai sampean apa? Jadi kaitannya karo ucapan. Lah ulama itu biyen ya sering nyeritakno nggih bahwa pancen lisan itu paling berbahaya. Sampai Kanjeng Nabi mawon niku nate ngendikake nggih sapa wonge sing iso jaga lisane lan iso jaga di antara dua kakinya yakni verjine nggih dadi iso jaga lisane iso jaga napa verjine iku tek jamin Kanjeng Nabi mlebu swarga. Soalnya akeh-akeh wong nggih, akeh-akeh wong mlebu neraka iku ya gara-gara lisan. Nggih, mulane hati-hati nggih, kaitane karo lisan. Lisan itu tidak bertulang, nggih, tidak bertulang, tapi dosane paling gede. Nggih, dosane paling gede. Sering rasan-rasan, sering adu domba, ngompor-ngompori, nggih. Iku jenenge lisan. Nggih. Lah di antara kuwi meneh, Kanjeng Nabi juga nate ngendikake ahabbul a'mal ilallah hibdul lisan. Ngamal sing paling tek senengi pangeran itu ternyata iso njogo lisan. Iso njogo lisan. Ya pancen abot nggih. Mulane gara-gara abot umpama sampe iso njogo mesti cawisane swarga. Ora mungkin perkara enteng terus cawisane napa? Swarga. Saking abote njogo lisan, nggih, njogo lisan. Iku akhirnya wong nek iso nglakoni iku cawisane swarga. Dan meskipun kata-kata subhanallah itu enteng, mayoritas orang 24 jam orang mengucapkan subhanallah kok. Ya. Kadang perkara-perkara sing ora penting, ya, perkara-perkara sing ora penting. Mulai jaga lisan itu banget pentingnya. Di antaranya meneh, ya.
Iki kaitane tesih karo lisan nggih. Wong kuwi nek njaga lisan nggih tenanan iku nganggo panduane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wong kuwi nek iman kelawan Allah, iman kepada hari kiamat, maka dia berbicara itu yang baik. Nek ora iso ngomong apik ya meneng. Cara standare para ulama nerangno hadis iki adalah sampeyan kowe nek arep ngomong pikir dhisik. Iki sekelas ngomong nggih, sekelas ngomong. Sampeyan pikir dhisik. Nek kira-kira apik ya sampeyan omongno. Nek sekirane ora apik sampeyan meneng wae. Aja kok sing elek-elek malah sampeyan apa? Omong. Kenapa kok Kanjeng Nabi mengawali hadis ini dengan bahasa mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir? Sampeyan ngucapno apik iku ya berdasarkan omong imane sampeyan. Sampeyan meneng juga berdasarkan imane sampeyan. Meskipun kadang kita ngomong sopan, tanggapane wong ora mesti sopan. Sampeyan ngomong apik, kadang yo tanggapannya elek. Tapi sampeyan ora samangkel. Ciri khasnya nek sampeyan niku ora mangkel berarti sampeyan ngomong alus, ngomong apik kuwi mau dasarnya adalah iman. Jadi nek sampeyan imane tenanan, alamat iman itu tunduk ning gone aturane pangeran, aturane Rasulullah. Sampeyan nek iman tenanan, iman kepada Allah, iman kepada hari akhir, yaitu sampeyan nek ngomong sing apik, nek ora iso ngomong sing apik men. Karena kadang gini, umpama satu contoh ya, sampeyan posisine sedekah ngowahi wong karo gremeng wong jolak-jaluk. Iku nek cara bahasane Quran nggih, cara bahasane Quran, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Sampeyan ngucapno apik utawa sampeyan nyepuro iku luwih apik daripada sampeyan sedekah, daripada sampeyan kuwi karo apa nglarani wong. Luwih apik koyo ngene semisal contoh nggih, umpama sampeyan nisbate duwe, ana wong jaluk-jaluk. Sampeyan yo duwe ning omah, nisbate duwe nek 2000 10.000 yo duwe, nggih. Nek sampeyan kuwi sedekah kok ternyata karo gremeng, iku luwih apik sampeyan tolak orang tersebut dengan bahasa sing halus. Nggih. Sampeyan meskipun tidak bisa niru Kanjeng Nabi dalam hal ini. Kanjeng Nabi ku nek jaluki sapa wae iku mesti ngiyani. Nek ora duwe sesuk kon balik meneh. Ana sahabat kuwi njaluk Kanjeng Nabi. Nggih, njaluk Kanjeng Nabi yo wae, selama Kanjeng Nabi duwe yo wae. Tapi pada hari itu Kanjeng Nabi mboten nggadahi napa-napa. Ana sahabat kok njaluk, nggih. Ana sahabat kok njaluk. Iku biasane Kanjeng Nabi nolak tapi halus. Ojo saiki, sesuk wae sampeyan mrene meneh. Saking apike Kanjeng Nabi. Nek kita kan enggak. Kadang yang ngowahi saya gremenge lho ya. Kadang sedih to. Wonge sebening ndi saya gremenge. Mau yo ono pengemis ning gunanku ya. Grup proposal lho ngowahi 2000 gremengmu. Ya Allah ya Karim. Sisan ora usah tek wae tapi sampean nolak sing halus, nggih. Nolak sing halus. Ojo kaya ngene iki nggih. Kadang ono wong, nggih. Kadang ono wong aku ora ngrasani sapa-sapa ora. Iki aku mau nerangno tok, nggih. Kadang ono wong ketoke delok raine rai jaluk-jaluk. Omahe sampean asline bukaan. Guru-guru ono tondo-tondo ono wong ngemis, akhirnya sampean tutup halus. Ojo ngono nggih. Ya Allah, iku menyakiti hati mereka, Tetep mbok piye wong jaluk duweni hak. Nggih. Wong jaluk mbok piye duweni apa? Hak. Ya tetep sampean buka sapa awanane, nek sampean niat orang wae, ya sampean ngomong sing halus. Nggih. Nek didikane Kanjeng Nabi mboten ngoten nggih. Didikane Kanjeng Nabi nek karo wong liya biasane nyah-nyah. Yo Kanjeng Nabi nggih. Bisa sampeyan pengen niru ya kuwi nggih. Lah kelemahane kita kadang maca selawat ngalor ngidul kadang gak paham artinya apa. Padahal itu diantara perilakunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Yes. Dadi kaitane karo lisan nggih, kaitane karo lisan iki pancen apa. Biyen ku ana wedok loro nggih. Iki zamane Kanjeng Nabi, ana wedok loro, ya poso lima-lima. Poso. Tapi pegawene rasan-rasan, biasa lho wedok agar kumpul mesti rasan-rasan. Kita ini orang rasan-rasan. Iku dunia yo hampar lho iki.
Kayak kurang micin lho kata ngene. Ukur wong wedok loro kok kumpul, wis mesti bahas wong liya. Nggih, bahas wong liya. Lha iku zamane Kanjeng Nabi ana wong wedok loro rino-rino poso. Tapi rasa-rasa. Sahabat-sahabat sing ngerti wong wedok loro iku ya takjub, ya heran. Lah yo wong kok hebate kaya ngono aja gambane wong Jawa. Hebate kaya ngono, wong kok poso. Ternyata komentarnya Kanjeng Nabi lain. Jake wong kuwi kon mutah. Iku sing tak utano ora getih karo daging. Ternyata bener, wong wedok loro kuwi bareng kon mutah ternyata sing diutano iku getih. Kenapa wong rasan-rasan iku nek cara bahasane Al-Qur'an iku koyok mangan daginge dulure sing isih mentah. Kanjeng Nabi bisa memperlihatkan itu. Setelah sahabat itu menyaksikan peristiwa itu, akhirnya tidak dawuh Kanjeng Nabi. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena mereka itu meninggalkan sesuatu yang halal. Daharan itu kan halal. Tapi mereka itu rela berpuasa hanya untuk meninggalkan apa? Dahar. Tapi mereka tidak bisa, tidak mampu meninggalkan sesuatu yang diharamkan. Rupanya rasa. Mulai sampai hati-hati, nek semangat ngelakoni ibadah sunnah, ojo sampai perkara sing wajib sampean tinggalno. Utawa sampean dalam urusan kewajiban ternyata sampean rasa-rasa. Nek sunnah semangat, tapi nek sing wajib ora patek semangat. Iku nuduno ngamale sampean berdasarkan hawa nafsu. Nek cara bahasane hikam. Wong kok semangat ngelakoni perkara-perkara sing sunnah, tapi ngelakoni perkara sing wajib kok ora patek semangat. Iku nuduno ngamali sampean berdasarkan apa? Hawa nafsu. Ya, iku kaitane karo lisan ya. Wis pokoke kaitane karo lisan wis pokoke ngeri iki, ngeri ya. Sampai diterangno kalian para ulama bahwa wonten hadis niku Kanjeng Nabi nate ditangkleti manajat nggih. Carane selamat itu pripun Kanjeng Nabi? Ternyata Kanjeng Nabi ngendikano amsik alaika lisanak. Sampeyan kudu iso njaga lisane sampeyan. Kudu iso njaga lisane sampeyan. Nggih. Karena memang peluang-peluang dari lisan untuk ngamal apik iku akeh, tapi untuk melakukan amal jelek itu ya pirang-pirang. Dan banget enteng. Nggih, banget enteng. Ya. Biasanya ngono ya. Biasanya nek pangeran ku ngowahi kesempatan salah satu anggota fisik untuk melakukan ketaatan kok banyak. Biasanya Allah Subhanahu wa taala itu juga membuka peluang kemaksiatan akeh. Mulane nek cara dawuhe para ulama ngendikano nek sampean tek wae kesempatan nglakoni apik sesegera mungkin dilakukan. Mbok iku sunnah, mbok iku wajib. Ya, karena itu kesempatan. Ya. Karena kalau kesempatan itu tidak kita manfaatkan, biasanya nanti pintu-pintu kebaikan itu ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian diganti dengan pintu-pintu ngamalale. Ya, mulane nek ono krentek-krentek apik, iku yo diusahakan sesegera mungkin untuk dilakukan. Kulo niku nate nggih. Aku niat kuwi ape sedekah atusan ewu. Nggih. Goro-goro wis krentek apik nggih, goro-goro wis krentek apik. Akhirnya tak lakon sedekah meskipun jumlahnya ora sampai atusan ewu. Minangka yo nglakoni krentek apik iku. Karena aku khawatir nggih. Abiya Sayyid Muhammad itu nate nerangno, nek ana pintu keapian kok dibuka pangeran, itu manfaatkan sebaik-baiknya. Karena kalau kita tidak manfaatkan sebaik-baiknya, nanti ada peluang-peluang keburukan yang dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita terjerumus di situ. Jadi ono peluang-peluang apa kita manfaatkan tenan. Kaitannya boiku kaitannya dengan lisan ataupun yang lainnya. Lagi kaitannya dengan orang-orang yang bisu ya, orang-orang bisu itu orang wajib mempelajari ilmu ini semua. Wala alal a'ma. Wala alal a'ma ta'alluma ma yahrumu minan nadar walam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim
الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمناحيه يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم